Thanks. Iya, Mas. Bener omongnya wong tua, ajalok dodok ning tengah lawang. Kuwene kanggo bekeling, kudu dieling-eling. Buka tangan wong lamar balik mani. Narok kapaning amben ya bu, bokatan duwe tamu wong edan. Kien wis kebuktian munggal ana wong lamar, statusnya ora jelas beli karuan. Pemuda pancar terima kasih. Nang ono terima kasih nang ono. A Ijol, A Ali sayang A Ali, Ha E, asik. Kita ninggal di sini gamanya. Kula keder arepan milih lagi, milih sing enom buat diresun ngempani. Aja lagi Ben, ya Ben, bos tuin. Lamun rima lanang sing wis dewasa, aja gres pasti sugi pakaian. Jobrak-rabi tua, aja lo narok papa. Maaf. Bokatan bocah wong karanganyar saya. Bulan wis kebuktian unggal ana wong lamar. Idi masa mengkonon idi jogede idi orang keren. Bos Rano terus, Bos Rano tarik. A Ali. Wong wates, nah, wong wates pinter. Wong wates. Kula kender harapan milih lagi, milih sing enom buat diresung ngempani. Jadi priben kula lagi tabel beben. Ayo gembel permata. Oh perkasa, gembel perkasa. Lamun rima lanang sik wis dewasa, wis pasti sapa biges. Tapi watir di jobrak ning rabi tua. Biges pasekan. Ajar lo narok lapani amben. Bukatan duwe tamu wong edan. Kien wis kebuk ora jelas beli karuan. Ali maning sing lega, ketua brontak. Sing duel lo good.
Deji, ayah Deji. Namun rima lanang sing wis dewasa, wis pasti bakal sugi pekaya. Tapi watir dijobrak ning rabi tua anak ajece, anak ajece. Bener omongnya wong tua, acalok dodok ning tengah lawang. Kuen kanggo bekeli kudu di eling eling, bukatan ana wong lamar balik mani. Cantik bos, bos Rano, bos Rano, bos Rano, bos Rano, bos Rano. Ajalok narok kelapa ning amben bos Rano, bukatan duwe tamu wong edan kru. Biyen wis kebuktian unggah ana wong lamar, status ora jelas nikaruan. Ya yakin bu, duduga puyeng nang apa pepuyeng bocah kayak manuk puyuh kena, kayak bocah kena manuk puyuh. Mau manuk manuk kita ya. Kayak nangangan puyuh kok sih joget muser-muser. Ibiasa bayi di.